Tapi rabit. Kaehno kowe mesti. Apa? Gerong jero to, Gus? Ndak apa? Oh, Gus. Ngene gerong jero to. Wah, wabon. Iki malah ngarep antok. Arep goreng iwak yo. Mat banget. Nanti diangkat itu sesuatu. Ini Solo, cah Solo, cah BRI. Ya. Oh,
Lho. Ora gigit tajame ngono, Mas. Dan kari ngarepan kuwi tok to. Wes. Ayo sori, Mas. Tes. Angkat no. Balik ngono. Oh!